Tresna mono bebas. Panglimbang 5 menit dina Minggu lumrah 15 tanggal 12 Juli taun 2026 kapethik saka Injil Matius bab 13 ayat 1 tekan ayat 13. Panjenengan nate mireng ukara wong edan mono bebas. Padha wong tresna uga bebas. Dheweke bebas tumindak apa wae kanggo kang ditresnani nganti kadangkala kaanggep edan. Kaya kang bakal padha kita lelimbang saka waosan dina iki. Ana kang ora tinemu nalar ing waosan dina iki menawa ora sinebut edan. Ngenani tumindake paraga panyawur winih kang ora migatekake kahanan lahane. Dheweke angger nyawur saengga ora bisa dipesthekake asile. Beda karo wong tetanen ing jaman saiki. Sadurunge nenandur mesti kacawisake dhisik lahane, uga kapilih winih kang kualitase becik, amrih asile bisa nekakake bathi saengga ora rugi. Waosan dina iki ngemot pasemon ngenani penyawur winih. Panyawur winih mau ora ana liya ya Gusti Yesus piyambak. Tresnasih dalem ndadekake panjenengane medhar winih kabecikan kanggo sapa wae tanpa wiji-miji. Kaya dene tanah, kahanan atine manungsa uga werna-werna. Ana sing loh, ana sing kebak gragal, ana sing tinukulan ri bebondotan, uga ana sing madhet. Mesti wae panjenengane kagungan kersa amrih winih kabecikan mau tuwuh ngrembaka sarta ngasilake uwuh kang matikel-tikel. Ananging panjenengane ora kersa melu-melu utawa mbatesi kabebasaning manungsa. Manungsa bebas merdika nampa utawa nampik sih kabecikan dalem. Nanging panjenengane tetep ngumpamakake manungsa padha migunakake nalar lan kawicaksanane kanggo ngolah ati amrih bisa nampa sabda kabecikan kanthi prayoga. Manungsa kang ora mangerti nanging ora gelem maneges ing Gusti bakal kelangan nugroho kaslametan saka dheweke. Manungsa kang angger ngrungu nanging ora ngrumesepake nadyan kawitan seneng ngrungokake uga bakal kepaten kaslametan. Semono uga karo manungsa kang kebak ing kekuwatiran marga ora ngendelake Allah uga bakal kepaten kaslametan. Nanging manungsa kang mangerti kanthi becik sih kanugrahan dalam Gusti maneges sarta nglelimbang kanthi ati binuka bakal ngasilake woh kang matikel-tikel. Nanging liwat waosan dina iki Gusti Yesus ngelingake wigatine manungsa migunakake nalar lan kawicaksanane kanggo gegulang sabda jroning ati nubarine saengga ngasilake woh kabecikan jroning gagasan tumindak sarta gunemani. Para tresna balen kinasih, apese saben minggu pisan para pendherek dalem Gusti nampa sawuran winih sabda kabecikan saka Gusti jroning pahargyan Ekaristi. Ana uga kang saben dina nderek mesuci. Kang kapritungake Gusti dudu sregepe sowan Gusti midhangetake sabda dalem ananging sepira ngrembaka sabda mau sarta tikele woh kang kaasilake. Mula prayoga kita andumake uga sih kanugrahan dalam Gusti marang pepodo kanthi bebas lan merdika tanpa pilih-pilih. Suwawi sami munjuk kunjung asut dalam yang Rama so yang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit sabda ingkang saben minggu kepro saben dinten kawula tampi. Mugi nurna yang Rama yang Putra Tuwin yang Roh Suci kados sing mula buka sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjung asut dalam yang Rama so yang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin.